Oke, baik hadirin yang berbahagia pada siang sore hari ini. Kami grup Reok Campur Sari Gembong Master di bawah pimpinan Bapak Adam pribadi yang beralamatkan Desa Bodang Wetan Dusun Kayu Gedang. Dan tak lupa Gembong Master bekerja bareng dengan audio sound system YKS yang beralamatkan Desa Pakel Kidul Gucialit Lumajang. Dan juga bekerja bareng dengan shooting VCD player dan juga handal Kurma shooting yang beralamatkan Desa Bodang Puring. Podong Bodange karo Gembong Master. Oke, baik hadirin, kami selaku pemimpin reok Bapak Adam pribadi mewakili tuan rumah selaku sing duwe gawe. Dan pada sore hari ini Gembong Master sengaja kami tampilkan acara sambutan atau tari lesehan permintaan nggih Bapak tuan rumah Pak Satuki atau Pak Puja Kenongo Gucialit Lumajang. Niko permintaannya Bapak tuan rumah rek. Lek yo Pak 500 sih gue rek. Iya jare wonge. Kesepakatane ngono. Lek sing ndak yo Pak 90.000 oleh termasuk aku iki. Nggih menika langsung kula panggil selaku tuan rumah sing duwe gawe. Nggih menika wonten Bapak Satuki Puja. Monggo. Kenongo Gucialit sesarengan Nyi Satuki Puja. Monggo kula sumbangkaaken niko pembukaan langsung Bapak tuan rumah. Monggo Bapak Satuki Pak Puja monggo kula aturi munggah teng pagelaran pentas campur Sari Gembong Master. Langsung Mas Puja Putra sesarengan kali kemanten wedok nggih. Monggo niko permuntah kok permuntah. Iko sing ngongkon lek permuntah iku lak mutar-mutar rek. Iko permintaane koncone tukang tebang iko. Monggo Mas Puja Putra sesarengan kemanten wedok nggih. Monggo kula aturi gerbonge tasik kosong. Boten Pak, boten yo Pak, lek tiange kata yo Pak, tapi penyiari bedo. Monggo kula aturi. Monggo Pak Puja. Nah, gerbonge mumpung tasik kosong sesarengan Mas Puja Putra. Monggo. Lagune jenengan konfirmasi kali penyanyine. Sesarengan Adi Mas Puja Putra, Rafael. Monggo, langsung munggah. Pumpung pentase sik jembar. Monggo, Adi Mas Puja Putra, kula aturi. Baris adek ngulon Mas. Rodok geser ke kiri.
juga yang bareng bersama Gembong Master. Ada Kurma Sudri, ada YKS Audio. Gandeng tangan ring pinggiran, pinggir pesisir, gerak jalan, bisik-bisik semayanan, maghrib janji ore biara sir-siran bikin jangan gending asli nyanyu wangian. Berajakan Banyuwangi, Rayangangi, sireng tau sedih. Lanang wadon kang negani ngilangaken susahe hati. Matur sembah nuwun dumateng Bapak selaku sing duwe gawe nggih menika Bapak Satuki Pak Puja. Iki Pak Satuki iki asline nemen nang aku iki. Mosok jeragane reoge dikongkon borongan iki. Ngapunten guyon. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Satuki Puja sesarengan Nyi Satuki Puja kali Mas Puja Putra kali adik Rafael sing sampun sudah tampil teng pagelaran campur sari Gembong Master. Monggo sak lajengipun sing kula panggil nggih menika wonten Pak Mursito Pakel sesarengan Bapak Giman kali Pak Dita Kenongo sesarengan Mistari Pakel lan sesarengan Senili Kenongo. Monggo sing kula panggil mbok pilih wonten teng pagelaran kula aturi munggah teng pentas campur sari Gembong Master. Gak aku ketok sik tas Mursito iko. Ayo monggo cendak tebang tebu ae. Kapan maneh? Mulai Gembong Master nggawa penyanyi 6 kate ndak munggah, lek nggawa loro ngene metenteng kate joget. Ayo. Monggo. Kula aturi Pak Mursito Pakel sesarengan Bapak Giman, Pak Dita Kenongo, sesarengan Bapak Mistari Pakel kalian Pak Senili Kenongo. Monggo. Pilih kersa tasik wonten kula aturi munggah teng campur sari Gembong Master. Nah iki dayo iki Bapak Kelambi Putih iki calone nanggap Gembong Master iki. Monggo, niko wonten susulan malih Pak Leticia
Bapak Sajat sing duwe mojo. Monggo kula aturi. Permintaan tambahan, monggo. Bapak Leticia utawi Bapak Sajat sing duwe mojo. Monggo kula aturi. Monggo niko permintaane Bapak tuan rumah. Niko wonten susulan malih. Bapak Marsum Mojo. Nah, niko rencange Bapak Sajat. Monggo kula aturi Bapak Marsum. Niko. Oke. Sesarengan Bapak Miskai lan sesarengan Bapak Widya Wonokerto, sesarengan Bapak Jumaati Gencono. Nah, monggo. Ya Pak Kampung Suwarno, monggo mriki asal sapur kaempongan. Leticia Bapak Marsum saking Mojo, Sri Suwarno saking Pakel, sampai Ani saking Pakel. Monggo kaempongan.
Solo. Yo. Cho. ana ison hang ana dunia ya pada tak isan Cho. Nikiri piyambake Yo yo. uripe sajalan dalan aduh ngamuk wis Matur sembah nuwun dumateng bapak-bapak sing sampun sudi tampil teng pagelaran reog gembong master menika. Ngapunten Pak nggih, sing siaran iki asline jeragane reog niki permintaane Pak Satuki niki. Kon golek pelandang yo ndak gelem. Ngapunten. Menika saklajengipun sing kula panggil kula tujuaken dumateng Bapak Sukardi Ndoko. Calon bulan rasul nanggap gembong master pisan iki. Sesarengan Bapak Nur Nimo Gucialit, sesarengan Satuki Kenongo, sesarengan Cak Ponadi Pakel, tukang tebang iki. Weru aku iki. Selaku wonten rencang menika wonten Pak Siarum Gucialit. Monggo bilih kersa tasih wonten teng pagelaran kula aturi munggah teng pentas. Monggo. Oh si ijol duwe wonge. Ojo rek lek iku asli pelandang rek. Iki permintaane Bapak Satuki iki, juragane kongkon borongan. Monggo Bapak Sukardi Ndoko. Calon di bulan Rasul hiburan gembong master pisan. Sesarengan Bapak Nur Nimo Gucialit kalian Pak Satuki Kenongo, sesarengan Bapak Ponadi Pakel kalian Si Arum Gucialit. Nggih monggo. Pilih wonten ditunggu teng gerbong menika. Monggo, Bapak Ponadi, kula aturi munggah. Nandi Pak Ponadi iki? Mulai susulan jak to? Monggo, niko Bapak Sukardini tasik wonten. Non? Oh. Oh, tukang catet kongkon munggah pisan. Monggo, pilih wonten Bapak Sukardi Ndoko, Pak Nur Nimo Gucialit, sesarengan Pak Satuki Kenongo, kali Pak Ponadi Pakel, kali Pak Siarum Gucialit. Monggo, pilih wonten langsung munggah teng pentas. Monggo, monggo Pak, kula aturi. Marine mbak-mbak marine. Cuk, asik. Digoyak kembali, Bro.
Gembong Master. Asik asik. Ha, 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 ha. Oh, cacile atile tangganya wadon sing Lo, lo, lo. siji Oh. arep kaledang kalendi mesti piye keturutan nang ati yo mulo loro le utiangan kepilong wong liya handi aman handi puja nyatani sing kening dipercaya. Botang wetan pandonane. Belum wis kenangna yang ngor keletolia hang bisa ngerekiani ngerti no barat artine wala sekurang kurang kembyang hang asli make sepiriang-piriang ke kembyang ring donya hang ayu ketelo-telo si kurang kembyang hang asli make sepiriang-piriang lan make kembyang ring donya hang ayu ketelo-telo. Oke, matur sembah nuwun dumateng Bapak Soekardi Kenongo calon di bulan Rasul nanggap kuda kencak karo reog Gembong Master. Nggih menika selanjutnya sing kula panggil wonten terima tamu alias Bapak Kades Slamet Kenongo Guci Alit. Sesarengan Pak Misdi, Pak Yuni, wonten Pak Pak Hoirul, Pak Sintorogo Wonokerto, Bapak Suwarno Samini Pakel, Bapak Rawit. Oh sing nggih. Oh nggih. Niki. Nggih, ngapunten. Wonten Bapak Anipa Kedawung sesarengan Nyi Suti, sesarengan Bapak Imam Wodang Blimbing kalian Pak Yon lan sesarengan Bapak Sumarti napa Sumari niki. Oh, Pak Sumarni. Pakel, monggo pilih tasik wonten tengah jenge pentas kula aturi. Bapak Anipa Kedawung sesarengan Nyi Suti kali Pak Imam Bodang Blimbing sesarengan Pak Yon kali Sumarni Pakel. Monggo pilih wonten kula aturi langsung munggah teng pagelaran campursari Gembong Master. saya suwi ata gluduke apu
teko angin opo tahan dirasano eman du di eman kari seru riko tangisan aduh ojo dikelangan dong jodoh sing bakal ngeliat ya wong master ada kurma syuting production kari manis kuryang manis sambiai gula wis ya wis dong rikopi kerising kuno kari manis kuryang manis sambiai gula wis ya wis ang dipikir apa kerasa kerikis aduh yang saya suwi atar gluduke apa wariko nangis apa tahan dirasano kari manis kuryang manis sambiai gula wis ya wis dong rikopi kerising kuno kari manis kuryang manis sambiai gula wis ya wis ang dipikir apa kerasa kari manis kuryang manis sambiai apa
kari manis Korea manis tambiai gula wis ya wis hang dipikir apa kerasa Nggih, matur sembah nuwun dumateng mas-mase, bapak kali ibuke sing sampun sudi tampil teng pagelaran pentas reok Gembong Master menika. Monggo, Bapak tukang catet sampun. Tasik. Nggih, ngapunten nggih, soalnya niki dicorek-corek niki. Nggih, nggih. Monggo, kula aturi menika wonten Bapak Widi. Pakel Kidul sesarengan Pak Rin Pakel Kidul kali Pak Lut Sadi Pakel Kidul sesarengan Bapak Kampung Rawit Pakel Kidul. Monggo, kula aturi. Pilih wonten kula rantos ngapunten nggih lek kula mboten semerep teng panjenengan setunggal-setunggal nggih. Soale kula niki sanes tiang teropan, Pak, nggih, tiang reokan. Nek asline pelandange nggih semerep teng sinten-sinten ngapunten. Niki namung bonus. Aku engko yo dikei bonus pisan. Ketok iki. Dan tak lupa didukung langsung oleh video syuting kurma yang beralamatkan Bodang Poring dan juga ada audio sound system YKS yang beralamatkan Desa Pakel Kidul Gujalit Lumajang. Monggo, monggo kula aturi menika wonten Bapak Widi Pakel sesarengan Pak Rin Pakel kali Pak Lut Sadi Pakel niko sesarengan Bapak Kampung Rawit Pakel. Bapak Cak Wawan. Sesarengan Bapak Supriyanto Pakelor. Monggo. Ngapunten Bapak tukang catet jenengan catet nomale nggih. Soale monggo Bapak Supriyanto Pakelor Gujalit Lumajang. Waduh, niko permintaannya Bapak tambal ban. Hati-hati panjake. Bane saya enggak. Goyang dong mas. Bojo Ini telu. dua jangan. Bunder-bunder uang iso kebelingetan mikir rapi loro aku sing ana jaluk disayang sing tuwa kendang ditindak sirah momen ora bisa terus andung
Tresno mas uga adung wektu mikir butuhi mikir belanjane jur saiki rasano dhewe ada lungdino oleh rono tong dino pialing kene aduh enak mas sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo ning kono embong mas ta abang biru lambune disco awak kulem mas dadi nomor loro aku sing anom jaluk disayang sing tuwa yo kendang ditinggal sirahmu men ora bisa terus andong tresno mas uga andong wektu mikir butuhi pikir belanjane jur saiki bingung atine ada lungdino boleh rono nang dino pialing kene aduh enak mas sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo mbok ronggo sing sedina kanggo ning kono ciak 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 Matur sembah nuwun dumateng Bapak sing sampun sudi tampil teng pagelaran reog gembong master menika. Saklajengipun kula tujuaken dumateng Bapak Misdi Keceng Kenongo jago tunggal. Nah, monggo jago tunggal niki. Salome. Nah. Oh, mboten single Salome mboten. Oh, bokong semok. Ngerti lek sing nyanyi semok-semok. Nggih, nika jago tunggal. Nggih, nika Bapak Misdi sampun sudi tampil teng pagelaran. Ayo, Nduk. Jaluk bokong semok jarene Nduk ya. jaranan
Bocah wetan panggonane. Bakang semo Se. bakang isopo eman moto sing dingene lambe sasikar lari sikar kapodo kari gereget kudu kepengin nyeto yo ya wong master ada kurma saking produksi goyang pak asoy asoy bokong semo Semo. nganggo disanggul sanggul nganggo cucu bokong semo bokong semo Kalung mere Sopo biain kabarkang Pasti nampak melongo Aran pokok Nganggo sesikian aran alis Nangya sepisan Kuliton ning lari Kening langsan Gawe hanyau Galak itu kemana Kata berana namanya Juragan di bocah wetan panggonane. Bokong semo Bokong isopo Eman moto Sing dinggone Lambe sikar lari Sikar kebondo Kari geregan Kudu Asik. Bokong semo Bokong semo Ambedik sanggul Nganggo cocok Bokong semo Bokong semo Ambedik gelung mere Sopo biain keberkang Mesti nampak melongo Bokong semo Bokong isopo semo Rambut disanggul Sanggul yang nganggo cocok Bokong semo Bokong semo Gelung mere Sopo biain keberkang Mesti nampak melongo Pripun Bapak Misti mboten wuwul? Oh, tak takoni mboten wuwul gebek koyok kembung master nek dadi mang. Ngene-ngene jago tunggal iki. Monggo nika kula tujuaken wonten Bapak Sulim Ayun Talang. Sesarengan Bapak Riyatun Jainuri Talang. Kalian wonten Pak Win Andika Pakel. Monggo pilih wonten
tasih hadir teng terop kula aturi munggah teng pentas campur sari gembong master. Monggo kula aturi Bapak Sulim Ayun Talang sesarengan Pak Riyadun Jainuri Talang kalian Pak Win Andika Pakel. Nah, niko tiange wonten niko. Nah niki. Iki aku weruh lek iki sing muni ngene kok. Apa laib? Oh laib duduk laib rek. Ya. Monggo kula aturi.
Matur sembah nuwun dumateng Bapak Riyatun Jainuri Talang sesarengan Pak Win Andika Pakel kali Bapak Sulim Ayun Talang. Nah, iku biasane tukang ngencakno nak lancing apa rarek ati muni kencing manis ya. Tukang kejung iko nggih. Matur nuwun sampun judi tampil pagelaran campur sari Gembong Master. Niko saklajengipun permintaane tukang catet bagian ibu-ibu tok, nyai-nyai tok. Pilih wonten sing tak panggil nggih monggo jenengan persiapaken. Sing pertama wonten Nyai utawi Ibu Widya. Sesarengan Ibu Angel kali Ibu Mursito. Sesarengan Ibu Sutresiana. Sesarengan Ibu Seli kalian Ibu Giman lan Ibu Ariska. Monggo pilih wonten tasik wonten teng terop kula sumanggaaken. Nika telahir ibu-ibu tok pun. Monggo sing kula panggil pilih wonten teng terop kula aturi langsung munggah gerbonge tasik kosong. Wonten Ibu Widya, Ibu Angel, Ibu Mursito, Ibu Sutresiana, sesarengan Ibu Seli, Ibu Giman, lan Ibu Ariska. Monggo, Bu. Nggih. Ayo, Mas, pengamel kan ngadeg. Ayo, Mas Kendang. Terus terang aneh rasane dikayang krasa enake nambah gawe rasa senenge dorong jalo ya wis tak wehi motong ngantuk dikontangi lompet sarung dibelani. Terus terang aneh rasane digoyang krasa enake tambah gawe rasa senenge dorong jalo ya wis tak wehi motong ngantuk dikontangi dompet sarung dibelani. Sing eling ama bapak, sing mikir tangga, kadang wis enak lali nang sapa-sapa. Sing eling lawan buka, sumilir angin wengi, nambyai enak sampai ngelo
senenge dereng jalo ya wis diwehi potongan tok ati kon tangi ngempet sarung dipelani aja ket
semok semok. Rambut sanggul Sanggul, sanggul sanggul, sanggul Nganggo nganggo cocok. cocok potong semok Semok, semok semok, semok ya semok. bengong semok Semok. rambut digelung Gelung, gelung gelung, gelung gelung. digelung miring Digelung miring. sapa kae keperkuat mesti ngomong bengong semok Semok, semok semok, semok ya semok. bengong semok Semok. ditanggul Sanggul, sanggul sanggul, sanggul sanggul. nganggo cocok Nganggo cocok. bengong semok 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 ya bengong semok Semok, semok. gelung gelung digelung miring Digelung miring. sapa kae keperkuat mesti ngomong Oke, matur sembah nuwun dumateng ibu-ibu sing sampun sudi tampil nggih menika wonten Ibu Widya, Ibu Angel, Ibu Mursito, Ibu Sutresyana, Ibu Seli, Ibu Giman lan Ibu Ariska. Nggih menika ngapunten waktune sampun cukup karena mau azan maghrib. Kami segenap rombongan Reok Gembong Master, apabila ada kesalahan dan kata-kata kami kurang sopan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan jangan lupa nanti malam masih disambut lagi dengan Reok Gembong Master yang masih banyak kreasi. Ayo, Ger, tabune penutupan Ger yo. Deng dororeng dororeng deng deng. Nah. Monggo penabu penutupan Ger yo. Matur sembah nuwun.